Wiritane gak mari-mari tapi bodho. Gak ngerti ali bengkong. Ali kenceng mana ora ngerti yo. Iku akeh banget. Yo khisul qulub bitnaftish. Yo khisu al-quluba bitaftish. Yuhisu padha mek wingi ya. Al-quluba bitaftish kang apa cah? Bingungaken we ya. Bingungaken sapa Zaidin al-quluba ing pira-pira atine. Bitaftish ing dalam meneliti. Meneliti kepengen iso gawe montor, dandani ban we gak iso. Niku akeh lho. Wes dadi kiai tapi gak iso ngaji, begitulah gampangane. Mengko gak tau dadi santri. Wa takallam lan omongan sapa Zaidin al-kalama ing omongan al-husin kang kasar, omongane gak mupakat. Nyuding-nyuding ke yoyo tapi gak ngerti agama, iku pirang-pirang wis iki. Kok syaraté dadi kiai kudu pinter ngaji dhisik. Iso makni Quran hadis. Ngerti ayo nahwu ilmu syarah baru dadi kiai. Jika dadi kiai bodho. Al-mu'dzi kang nglarak mati, omongane kasar. Biasa melok partai-partai nang pimpinan partai agomo nang gak ngerti agomo gak iso ngaji. Wa innama yahsunus syaiton zalika. Wa innama yukhissus syaiton zalika intahu. Yahsunu tadi ya. Wa innama asyaiton zalika. Yahsun nun ya asyaiton zalika. Ayo pentine apa cah seneng nopo ya asyaiton sapa setan zalika emong kono zahidun jahilun. Setan seneng nek ana kiai bodho. Apa maneh mimpin agung mimpin majin nang goblok. Nata pondok nang bodho bubrak kabeh gak karuan. Indahu asyaiton dzalika indahu kak kepak dana tolaban li syuhro saya dirubah aja gak penak gak dirubah tambah buleti. Asal dalika emong kono mengkon ataftis we ya. Dalika itaftis indahono sandi zahidun jahilun. Seneng setan ono kiai bodho nangulang agomo. Tolaban krono nyupri di surati maring terkenal. Aku kiai. Wes gak upakat. Yakulul halam bi akril halali lantaran mangan halal walau kana senajan ono baihu mahduddin opo cah wis bak makna berjuang ya yo bak iso ajaan-ajaane berjuangi zahidun jahilun. Iku mahduddin meligi neng agomo senajan mulang agomonya tapi ini uangnya bodoh. Wah setan keplok-keplok malah nyasar no uang gak karu-karuan. Lakana khaufu ala qalbi muslimin yaktini ono apa khaufu ala qalbi muslimin ala ayat ta'adha asyad tamin khaufi ala
batni. Lakana khaufuhu wadjine apa cah ya zahidun jahilun beya ala kolbi mujib yang atas hati ini wong Islam iku ayat ta'adha asyadda min khawfi ayat ta'adha ya ta'adha itu ngelarakno sopo zahidun jahilun ngelarakno asyadda khaliluwi nemen min khawfi dinimbang wadine zahidun jahilun alambat ni yang atasi wetenge zahidun jahilun ayat hula yang tak melebu ing batenahu mahapa barang layak diri kang orang ngerti sopo zahidun jahilun tulis jopone zahidun jahilun lagi lo resiko sing metu toko cangkeme kiai budu iku luwe nemen bahayane di mlebune panganan-panganan sing mlebu ing wetenge dadi cangkeme luwe berbahaya timbangane panganan sing mlebu wetenge sapa nek ana kiai budu pinter ngomong pisan ma ing barang layak diri kang ora ngawuri sapa zahidun jahilun wa ghairu mu'akhadhin bima la yadri ilam yakun sama alamatun tujibul ijtinab wa utawi zahidun jahilun yu ghairu mu'akhadhin ora den siksa bima kelawan kelakuan-kelakuan la yadri kang ora ngawuri sapa zahidun jahilun wong ibadah serge budu lho dhewe asal gak ngrepoti wong akeh gak bakal dhewe kene siksa ana ing akhirat piye maneh panjene budu rapi sregep ibadah ilam yakun nalikane ora ana samae kono ing kono zahidun kene mayo kene alamat napa tanda-tanda tujibu kang netepaken apa alamat al istina ping dendoi. Coba nek kapan kiai bodho mau. Lho, apa arane mau gak ngerti nek iku harus didoi. Nang gak ngerti piye maneh, akeh lho saiki wong sregep ibadahe tapi bodho. Pirang-pirang. Jadi falak yam anna tariqal waro'i at-tarku dunat tajasus falak alam bijik ngerti yo sopo wong aja yo anna tariqal waro'i satu taracak satu dalan-dalane netepi ibadah we waro'i netepi ibadah wirai iku at-tarku ninggalno ninggalo larangan-larangane Allah masih tarku iku dunat cacasus olah niti-niti dunat tansya niti-niti apa ya hukum ibadah sak temene wong sing hati-hati iku ninggalo larangane Gusti Allah cuma niti-niti tok saiki kaya partai niti-niti tok akel tapi dheweke gak gelem ninggalo larangane Gusti Allah wa idza lam yakun nalikane ora ana nalikane ora ana budun minal akli budun apa sumingkir minal akli songo mangan minal akli songo mangan falwaru utawi ati-ati iku al aklu yo mangan, tapi nek kapane gak iso gak. Lah kaya apa uripno India, gak manung ngono kaya gak iso.
saiki warung nek nggone Jakarta koyo opo gak campur aduk karo daging babi yo gak iso. Nek kepeksa yo mangan piye maneh nek kepeksa. Kok pirang-pirang saiki barang haram sing dipraktekno. Contone kaya pakaiane cawedok-wedok iki lak akeh sing haram katok ngawurote gak karuan. Lah nek gak iso maneh piye maneh kaduh nek Jawa tata carane kaya ngene. Gede-gede no jadi gegeran gak ada didike. Ayo al-aklu wa ihsanu dhun al-aklu wa ihsanu dhun lan bagus no penyono perasaan sampean kaya apa senajan iku saidik-saidik melanggar agama lah piye maneh wong gak iso. Asli kaya duit kertas itu haram lho gak oleh, tapi emane ini gak duit kertas gak iso melaku. Lho no undang-undang kitab usul fikih, duit kertas itu gak oleh, duit emas, duit perak sing oleh. Ya padha karo fotokopi, fotokopi yo gak oleh haram, foto itu haram ya, dalile lengkap ini. Tapi kaya apa ini gak foto gak iso melaku dunya. Wis, ngono bae. Wa illam yakun budun al-waro al-aklu maksudnya wis gak iso sumingkir wis kanggo wong sing hati-hati ya diperadilah apa dilanggar lah koyo contone koyo foto sak piturute iku hadza wal makluf iki sampean sing bakal nata lho ya iki diwolak-walik dhewe iki undang-undang agama hadza utawi kila ikilah-ikilah al-ma'luf ikhsanu dhun ya ikhsanu dhun wa ikhsanu dhun wa iku utawi hadha al-ma'luf minas sohabat iku al-ma'luf kang den kawruhi minas sohabat sanga sohabat radhiyallahu anhu sohabat biyen yo ngono ya. Mereka peksa ya, zaman sahabat biyen durung lancar kaya saiki akeh barang-barang sing dilakoni sing saiki gak oleh mergo sahabat biyen kepeksa numpak unta. Omah yo ngono gak karuan sing gak sempurna. Tentu aja ditiru teman-teman sahabat biyen kok akeh zaman sahabat sing durung sempurna mergo zamane zaman iko. Wa manutai sahabat nuk zadaiku ngeluai man alihim yang ngatasi sahabat bilwaro'in dalam oleh hati-hati wawa misalun wawa utai man yang misalun iku dolun kang kesasar mubtadi'un kang ahli bid'ah dolun bek mubtadi'un mana nih podo ya ahli bid'ah ya kesasar. Wong kadek melanggar tata cara sing dipraktekno sahabat kesasar. Sahabat itu Gusti Allah sing gawe kanggo contone wong sak donya. Walaisa lan ora ana sauman ora ana bimutbain dadi panutan. Wong sing melanggar kelakon kanggo sahabat gak kena dadi panutan ana wong saiki kok banjur melanggar kelakuane sahabat, sing sahabat saiki tak kandhani. Delok cek no hadis-hadis sahabat itu 100% traweh 20 rakaat. Sahabat iku sampe cek traweh sahabat itu 100% 20 rakaat. Lah kono traweh 8 rakaat alasane makana yazidu fi ramadan wala fi ghairihi. Iku dalile sholat witir dudu traweh. Nah Kanjeng Nabi ngoparane nek ulan Ramadan to liyane Ramadan gak tau witir luweh teko nggone apa papat telu. Piro cah? 11. Katon ki dalile traweh, goblok ana bae. Delok Kanjeng Nabi gak tau traweh sempurna nek hadise. Soalnya apa? Loh, Kanjeng Nabi kuatir metu malam poso pertama
kedua ono wong, ketika beg mencep sama cuma hari ketiga, keempat ya gak metu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terawih mek telung dino. Kenapa Kanjeng Nabi gak metu? Waduh, nek Kanjeng Nabi terawih buyar sampai saiki mulai wong sak in sak donya gak mergawe terawih kabeh mulai isa sampai subuh. Jadi Kanjeng Nabi terawih mek telung dino. Delokno hadis sohae. Niki lho. Lan sahabat kabeh terawih ku 20 rakaat. Kanjeng Nabi gak jelas. Pirang rakaat Kanjeng Nabi terawih telung dino gak jelas hadis e. Sing jelas semua sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali terawih 20 rakaat. Lah kok ana terawih 8? Lah iya kok aneh-aneh. Ngane-ngane oleh-oleh terawih 2 rakaat ya oleh. Mungkin kan gak terawih gak apa-apa. Piye maneh? Anjir akeh urusane. Aku sembahyang sunat lho kok jadi gegegeran. Tapi aja pisan-pisan nyalahno terawih 20 rakaat murtad sampean teman. Mosok anane sahabat terawih 20 rakaat kok disalahno. Nyalahno sahabat setengah gendeng ya. Hati-hati. Ayo wong weciran do nyalahno terawih 20 rakaat ora kualat teman. Ikulah gampangane. Fala yablu ahadun iku ya. Iya. Wala ya belum mongko ora tumeka ahadun sapa wong suwiji. Mudda ahadi wala nasifahu. Gak ana cara aja nyamut ya. Sakmute salah siji ning sahabat. Mutu ukurane kene. Bahkan wala nasifa ora separone ahadim. Gak mungkin sampean iso ngelakoni kaya kelakuan yang sahabat separuh ini bekak kira iso walau anfaqoma fil ardi jami'an senajan belanja no sopo ahadun mudda ma'ing barang fil ardi kain dalam bumi jami'an sekabiani Quran ini terus ya senajan zaman duit taman tekno kanggo berjuang nagumu gak iso sampean kok madani sahabat. Tet nyalano sahabat ana maneh kaifae kaya apa. Waqt akala teman-teman dahar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta'ama barirotin ing panganan teko gandum ta. Di gandum dimasak dipangan. Pakilah dan dawono inau saat temene Kanjeng Nabi inau saat temene bariroh toh ama bariroh ku sodako ton ku zakat lho Kanjeng Nabi ini ku barang zakat kok sama terdung Kanjeng Nabi kan dilarang mangan zakat saya ku undang-undang Kanjeng Nabi saat anak turun gak kena mangan zakat pakilah inau sodako ton fakola huwa laha sodakun walana hadiyatun aku iso berubah gara-gara niat tuh fakola ngandika Rasulullah huwa utai to'amu bari rotin huwa laha sodakotun laha kedue rujuknya menjawab ya walana hadiyatun jual rujuk gak ono saya innau sodakotun fakola huwa utai to'amu bariroden laha kedue jual rujuk dewe ya so kata dadi sedekah dadi zakatan walana kedue kita hati-hati ada peparing ayo rujuk laha biasa benak iki hati sokai lagi aku balik-balik iki anu kok iso kurang benak iku nek kanggone mereka-mereka meramuan zakat. Tapi karo kita iku hadiah peparing. Fuqara lah wis ahlu Madinah ya. Ahlu Madinah lah kudu ahlu Madinah sedekahun. Tapi nek kanggo kan tapi hadiah kan tapi dia oleh diparingi oleh tapi kan zakat gak oleh. Zakat pirang-pirang ditumpuk ana ing masjid. Tapi kan zakat kanggo penduduk Madinah. Tapi kawin Nabi ku hadiah peparing.
Nah iki lho sing repot iki sampun angen-angen sing dawa lho iki. Iki cerita tapi gawe pedoman sampean karo mahasiswa. Kata-kata walaha sadaqatun walana hadiyatun. Enggak ana wong ngeteri beras pirang-pirang waktu poso ngene samangane. Kanjeng Nabi melok mangan beras mau. Nah, entah kalau kanjeng Nabi ini ku barang zakatan, sampean kan gak kena mangan zakat. Oh, beras itu disedekane re wong Madinah. Tapi wong Madinah dienakno aku. Duh, kaya apa? Beras itu kanggo wong Madinah memang iku sedekah zakat. Zakat gak oleh dipangan kanjeng Nabi sak keluargane. Tapi baru ditompo wong Madinah, kanjeng Nabi diteri, dikai apa beras mau. Ayo jeru lho iki. Diling-iling. Kamu gak angen-angen ngene gawe anu-anu sampean. Esele wala sadaqaton walana hadiyatan la ai ahlul Madinah wa fuqara maksudnya lho. Fuqaraul Madinah lah iku. Wis diangen-angen dhewe barang siji tapi hukumnya ora padha. Niku pirang-pirang lho kanggo nek donya iku iki dalil kanggo sampean kabeh kata-kata iku. Rumana wedok-wedok sampean angen-angen barang sitok kanggone nur konjen oleh Pak Rodi gak oleh. Lho. Contohnya kaya ngono mau. Saiki ono persiapan mangan, karyawan oleh mangan sampean gak oleh, sampean gak mergawe kok. Iki halal kanggone karyawan, tapi gak oleh dipangan kanggo cah wedok-wedok, wae karyawan kok dipangan. Entek, karyawan kan sing kerja-kerja iku. Iku contohnya gampang. Ini karyawan mangan nok gini. Pawon pondok gak bayar, tapi ini sampean bayar. Lu podo-podo wonge iya. Siji ane. Lu ngene iki lho sampe diterus no kabeh. Sampai iso bahkan akeh barang haram sing kanggone Pak Lurah tapi kanggo sampean iga. Wis diangen-angen sing dawa, iku dadi dalil sampai kiamat lho iku. Kata-kata dawuh kanjeng Nabi iku ngene iki arane dramanya. Walam yas'al lan ora takon kanjeng Nabi alal mutasaddiq alam musaddiq. Ing atase wong kang sedekah ala ya ing atase bariro. Kanjeng gak takon re wong sing sedekah. Nah. Iki kanggo sedekah apa kanggo hadiah? Hadiah iku peparing sedekah iku zakat. Hari itu kan takon. Faka namo kono al-mutasaddiq sepung kang sedekah majulan iku raden kawruhi indahu ana ngersane kanjeng Nabi. Wong sing sedekah iku gak ngerti iki barang zakatan apa barang peparing. Karep tokan takon, kawan lagi pangan wek kanjeng Nabi. Wis aja ati-ati nemen-nemen aja mundang gare membingungkan kaya kanjeng Nabi. Walam yam tani lan ora nyegah sapa al-mutasaddiq. Wis bulet iku tapi penting banget iku mau. Al-halatu saniyah utawi tingkah kang nomor loro. Tingkah kangka kedua iku yakuna masku kan fi harus ganti ya kacamatane wis gak katok sama karek sekali kacamata harus diganti engko tak dolek kacamatae sing terangno bagiane dudur kacamata kacamata iku ganti-ganti ya. Aku kelengar ngeret mau lah maca nang gak katok katok anu tok cilik katok cilik cilik isi moto sama si awas ayaku alhalatu saniyah tingkah kedua ayaku namasku kanfeh ayaku na yento ono opo naiki rujuir yang gue yang gak kira-kira opo masbuku kanu den mamang nopo fihi
barang. Ayakuna yen to ana apa wis nek kena ana tulisane apa to'am ya, to'am. Masku kan feden mamangno, panganan sampe Pak sawan pangan sik meragukan. Bisa babin kelas siji ne sebab iki ya kaya sawan mangan nok bali ngono. Iki wak babi, tawak sapi, awane mangan nok ngene India, nok ngene Amerika. Tambah nemen sampean. Mengandalkan daging, ya daging, tapi sapa sih nyembelih yang kono wong Hindu kabeh. An masku kan feh, bisa babi dilah sebab tondo-tondo. Aurasat kang bisa nekaaken apa dilalah ribatan yang kemamangan. Sampai mangan nok bali, nok warung, nok kutho dan pasar kono. Iwake daging jelas sampean ragu. Masih daging sapi sing nyembelih sapa? Anek kae ngono, falnatur becik nerangno sapa kita. Surata roi batin. Ing contone barang sing mamangno. Suma hukmah banjur hukume roibah. Barang-barang sing meragukan halal harame. Iki harus dijelentrehno sing terang lho. Lah carane ditakok-takokno, sampean nek marung nok Denpasar Bali. Dadane satene daging, sampean wajib takon daging sapi napa daging babi, wajib takon. Tapi nek peciran aja diantem wong sampean, takon ngono. Daerah siji. Lah ngene iki sing paling angel kanggo sampean nek berjuang agama siji desa siji cara. Al-halatu salisaniyah di moko surat hukumnya amma suratu raibah ya amma suratu raibah anapotai contohnya sing meragukan sing mamang no raibah mamang no ya bahwa an tadul lahu ala tahrimin bahwa utawi antadul lahu ya toh rujuk gak apa-apa cah mana utawi suratul raibah iku antadul lahu yang toh nuduh napa suratul raibah hu ing ala tahrimin ala tahrim hu ing wong ya gak ana rujuk ya ala takhrimi mae ngatasé harame barang. Wiya dikaindel tangane wong. Dilalatan. Iku sufaire nok kene ya dadakan ado temen. Ayam antadullahu ala takhrimi ma fi apa dilalatun. Rono kene faile direh. Tondo-tondo. Niku le contone sing meragukan halal tak haram dasare apa dasare tondo-tondo ya kaya tuku sate nang nggone Denpasar Bali mau ikulah gampangane imamin khilqatihi ana karane sangka kedadeane ma au binzi rasangka pakaian-pakaiane ma ziyun wasi api padha wae ja ziyun pepaese wasi api pakaiane ma mau au min fi'lihi utawa saka kelakuane mawa kon dawuhe mama be mana wong marane ngono bae. Lah sampean mamang. Gara-gara modele pakaian iki wong Islam ta wong Hindu. Gara-gara kelakuane gara-gara penyungkung ucape. Dong ngene iki dadi bab iki bab maskukan, meragukan. Nek kawan saragu harus diteliti dhisik sak durunge dilakoni.
amal khilqah anapun kedadiane pabi ayakuna klane ento ono fi khilqatil atrok sapa wong lho ya iku fi khilqatil atrok ing dalem biyen cah iki cah kelakuane wong Turki Turki wong Turki biyen sik kafir saiki Turki Islame wal bawadi lan pira-pira desa-desa badia alasan lan desa wal ma'rufin lan kang terkenal kabeh bidulmi kelan ngani ngoyo wakot itorik lan rampok medhot dalan iku rampok lagi wong samane iso mutusi go delok tanda-tandane pakeane oh iki wong beling wong nakal wong Hindu wong Buddha. Dari tanda-tanda iku mau kenek gawe pedoman sama nape praktekno. Sampeyan gak tau ring diring di jane kene biyen bendino marik-marik keliling donya. Dadi yang ngono kelakone. Wa yakuna yen to ono sapa-sapa wong ngono ya repot. Iku tau ila syarif wong kang dawa bringose dawa jenggo syarif iku bringose. Ke wong-wong nang kene daerah Arab kono jenggote iku dawa-dawa, tapi bringose gak oleh dawa. Nek wong bringose dawa dianggap wong kafir. Kaya kene bringose. Tapi nek jenggote itu dianggap wong mukmin wis dadi kebiasaan ngono iku. Kaya nek Jawa teko pakaian. Oh, pakaiannya teko bringose kok dawa. Iki berarti golongane wong kafir. Jenggote kok dawa. Wong Islam cara Mekah kono, cara Arab kono. Wa ayakuna yen to ana asy'ar apa rambut mufarrakon iku den piyak-piyak ala roksi ing atase sirahe wong. Kadang-kadang teko model surenane be ditondo-tondo cara biyen. Oh nek surenane ngono wong kafir, surenane ngene wong Islam. Ala dak bi ahli fasad ing atase. Ing atase dak bi kebiasae ta tingkae nek kebiasae apa ketingkae wong kang nakal-nakal ahli fasad ono nakal-nakal. Dadi sama iso disot dadi wong nakal kok konangan teko pakaian sampean. Lah pakaian ngono biasae pakaiane wong nakal dadakan sampean nggo katian hati-hati temenan. Wedok-wedok mirip pakaian. Api kaya apa kelakuan sama ini pakaiannya kaya londo, saya ancekak. Apa mana kadang negara Eropa, wedok biasa katoan cekak, katoan cekak. Ini lanang celonan, wedok do katoan. Ini kula aneh nak kone itu. Sebenarnya kamu ini do wedok katok susu ini pakaian. Langun rata-rata nak kabe, nak Eropa ini. Umat, sekadung jadi kebiasaan ini. Sing apik pakaian nek Jawa iki pakaian kena ditondo kelakuan de. Begitulah kasarane gampangane. Wa amma siapu ana pun te pakaian falkubak yo gak ono cara kobak iku. Cara Jawane pas ono. Ngkubak klambi sing mulai kondur sampai teko ngisor. Kubak sing diarani saiki cara wong Jawa arep apa? Falkubak lambi gak ono pas kubak iki cara jawane lambi sing dienggo kaya ngarep blongsongan teko dhuwur sampe ngisor herane lambi kurung jeneng ben lambi kurung lambi kurung gak ngerti padha wae lambi apa ngono mang wis sak karepe maknane sama lambi sing blongsongan ikulah gambarane. Walkolan suwalan ketu, ketu nak Jawa ini dilarangnya ketu ireng. Nak malih sampai di lokno, jadi wong kafir, nge, malihnya temenan ya. Kini nak India, mau ketu nak gewasen, wasen pirang-pirang. Wong Islam, kaya ngarani wong ketu nak ireng, sal malih siapa ya, nak ya, ketu nak ireng ini. Ini gak ketu teh, dianggap wong nakal, ketu nak ireng. Wong Malaysia, ngawure. Wong keturunan ireng wong apik nek nang Jawa nang Indonesia. Ki Indonesia sampe Malaysia gak padha masalah pakaian. Ana pakaian wedok nang Malaysia ya iku pakai iku mau.
Iku contohnya pakaian Malaysia Al-Kuba ya. Pakaian sitok mulai gulu sampai sikil gak katok. Waziu ahli zulmi wal fasad lan pakaiane wong ngani ngoyo wal fasad wong kang rusak-rusak. Iku kadang-kadang teko pakaiane wis iso ditoto, ya pakaiane wong beling wong nakal. Minal ajena songo pira-pira tentara-tentara. Iki gedeng mek tentara lho iki, pakaiane yang tentara ngani ngoyo jaman biyen. Jaman Imam Zuhri ngarang iki pas tentara-tentara beling-beling tentarane biyen kerajaannya. Wa kowe nandiane ajenat kowe kitab kitab torekot kelas tinggi ya. Nah kita kitab endong kitab syariat ndek. Wa amal fi'lu ana pun kelakuane wal qolan pengucape la sais kenek mana dikit dasar oh wong Arab iku ngomongi ngono. Iku mergo apa? Kelakuan al fi'lu ke wong Islam ke sembahyang bahwa ayu syahid mindul ikdam alama layakhil bahwa mengkau taif al apa al fi'lu wal qol iku ayu syahida mindu al ikdam yang terningali sapa wong mindu sangka rujuke sangka wong beda al ikdam yang ngelakoni alama yang atasnya kelakuan-kelakuan layak ilka ora halal apa ma lani kapan jelas wong iku ngelakoni barang-barang sing gak halal itu kok tau pakaiane loh didelok tau kemangane senajan zaman gak katok gak, senajan gak ngerti fa'inna dalika saat temennya mengkono-mengkono al-iqdam aku yang dulu nudun apa dhalik ala annahu yang ngatai saat temennya seorang ya yata sahaliku sembrono sopa wong aidun halimane filmalin dalam duit itu termasuk wong sembrono sama iso nentokno ketika gerak-gerik kelakuannya kok kaya mengkono toko pakaiannya ada wedok pakaiannya saya ancekak mereka katok kelek wae jelas wong beling ngono bae. Sono iki ki opo bunyai gak peduli yang delok pakaiane. Sama kok petok wong lanang katokan tok. Ayo wae iki jelas anakan Cina yang beling. Dari mana tahu lah katokan cekakan koyo edan, koyo bal-balan. Iku kena digawe tondo iki sampean nalikane besok dadi hakim. Sama nyelidiki macam-macam tuh ngono kaya mau. Ikulah gambarannya. Nanti ya. Oh hilang apa ya? Wayak kudu malayakil u. Wayak kudu lan ngalap sopo wong ma ing barang layakil kang ora halal opo ma. Bali utawi ikilah ikilah al-iqdam alamayu ndure hikmawadi roibah panggunan-panggunan sing meragukan mamangaken nis kenek kaya ngene iki lho barang-barang sing meragukan sama nape ngukumi angel kaya apa iki halal tak haram oleh tak gak oleh iki sama sing bakal noto nok Jawa lho tentang pakaian-pakaiane wong wedok wong lanang tugas samanku oleh takak wong wedok pakaian ngono. Oleh takak wong lanang pakaian ngono. Lah iki termasuk mawadi roibah. Awak dipadakno pakaian Arab wah gak iso repot kabeh. Fa iza arata ayyastaria fa iza arata nalikane ngarepno sapa wong. Ayyastaria yen tuku sapa wong. Mimis lihada sanggo sepadane ikilah. Lah iki rujuk hadza mau. Mim syahada ayah hadha ribah ya, rujuk ribah ya mama sama kepe api tuku nak no ngonin Bali kono delok sing dodol ngono panggonan yang ngono tuku apa? Tuku soto lah soto aku sing iwak babi nak no ngono aku yak hudha atau nompo sopa wong mindu songko
Lah iki ana wong wekan loro sing arane wong mbingungi. Awiya khuda min duhatiatan. Di sing rusuk windune angel. Keto nampa sapa windu sangka ayo. Misli hadha ya, rujur misli hadha. Mindu sanga mislu hadha hadiatan yang peparing. Sama dikai wong. Apa? Soto lah, sehingga mai mau meragukan kono bali. Iwak sapi, iwak babi. Nah itu pirang-pirang ini. Iku sama padak-padak no sampai tadi hukum no Jawa loh. Itulah gambarannya. Au ila diapaten au yuji bahu ya ila diapaten au yuji puto nekani sapa wong nekani hu ing misli hadza wa ila diapaten maring suguhan sampean disuguhi nek omahe wong nek bali. Iwak babi tak sapi meragukan. Wawa ghoribun majulun indau. Wawa utawi misluha tapi kadung runo kabeh ya. Ghoribun iku wong asing. Ghorib wong gak kenal sama ini. Jerobian asingnya luar negeri majulun kang ora den kawruhi indah ngungguwe wong mau lam yadhar lahu mindu ora katon lahu kedewa wong mindu sangka iki ruci megat-megat ya mindu sangka gharib ya gharib ya ado-ado ila hadil alamat kejoba kira tondo-tondo bagaimana nek saman ragu ampe mangan peparingi wong sing gak jelas payah tamilu ayukola mongko kemungkinan ayukola yang kau den ucapno pengen aliadu utawi kang utai tangan kanggo panganan ya aliadu tangan singgawa panganan dari yadu tadulu nuduna apa yadu alal milik yang atasi milik wong singgawa iku berarti wong iku gak mungkin nek wong uriya oleh maling oleh nyolong gak usah nyono-nyono wong iku singgawa al yadu tadulu alal milki tangan sing nyekel panganan nyuduna wae tangan iku wadi adilalat utawi kilah tondo-tondo sampai kaya mengkono iku untuk ibadah itu apes tondo-tondo kaya itu gak patek kuat lho dike dasar sampai apa ngukumi tadi fal ikdam utawi ngelakoni jaizun ku oleh boleh sama nek ring bali wis teko marung baik kalau kaya warung-warung dudu warung sapi, warung Hindu, dudu warung iwak babi, toko marung ae. Lah sampean ape hati-hati marung Surabaya we bingung lho. Watarku utane ninggalo mangan iku minal warok setengah saya hati-hati, tapi kanggo hati-hati aja cah. Nek meragukan kaya ngono mau wis palang gak usah dilakoni. Iku kanggone wong torekot iki gak oleh. Iyo ngene iyo tapi kene kuatir malujum ghairu jaizin mencolot ya gak tepak do'ifal idam jaizin watar kuminal war iya ayo aku khawatir hilang gak patek katok soalnya motoku wayak tamilan mungkin ayu kola yang tadin ucapno mengini innal yada saat temene tangan kang nyekel panganan lho
dilalaton niku tondo-tondo untuk ifatan ngapes ana maneh sing dasare ngono. Ya aja dianggep niku sing nyekel iku mesti wae iku. Aja kadang-kadang yo sing takokno maneh lha iki. Kaya marung nek katoke warung Surabaya gak sato kan takon. Tuku mangan ae. Begitulah gampangane. Tapi wah gak ngono ah kemungkinan nang ngono nang ngene oleh bae. Wakot kobalaha misluha ditilalah. Wakot kobalaha teman-teman kobala ngadepi haing aliyadu mawa misluha ditilalah. Sepadani ikilah tondo-tondo. Ayo ilang mana mencolot. Ilang saja. Gak nemok no wilei ilang do'ifatun wakot kobalaha ikut aja wakot kobalaha misluha ditilala iku iya fa'aurosat mengkoneka akan apa ditilala roibatan ing mamang malujum utai praktekno ngelakoni iwo iruja izin ora oleh nek kira-kira dasar-dasare gak jelas iku halal ta haram oleh ta gak oleh wis nek ngono jumarek-marek iku usaha nabi calon mergawe campur aduk mbek gak garuan lumbisu jangan saya praktekno yang meragukan tentang halal harame wawa utai go iruja izin iku alladhi kalah-kalah opo cahaya putusan we ya Allah di putusan putusan nah taruh kang milih sopo ingsun ingsun Imam Ghazali ing Allah di cocok ono mau wanufti lan aweh pitutur ingsun aweh fatwa pitutur bi kelawan Allah di we aku nek pidato cerita-cerita melo iku ae liko-liko dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iki pedoman cah dititeni kaya ngene iki sama kedalit dhewe-dhewe iku dak mayuribuk dak ninggalo sira maing barang yaribu yuribu padha wae kang mamangaken apa makake sira ilamare maring barang layaribu layuribu kena layaribu ora mamangaken apa makake sira barang sing mamangno sampean aja dipraktekno. Sampeyan kudu praktekno barang sing gak mamang, gak meragukan. Dadi hukum-hukum sing sampeyan meragukan halal ta haram, halal ta wis jangan dekat-dekat. Sampeyan kudu netepi hukum sing wis pasti oh iki hukume halal. Sampeyan sapi ta babi, saya tinggal. Sampeyan oh daging sapi ya wis. Sampai ke situ. Lagi sampai hukum-hukum kecil engko sampean kudu iso nata kaya ngene iku. Fadhiru mongko ta idhire kaulu dawuh Kanjeng Nabi mau. Iku fadhiru amrun wa ing kana ya tamilu al istisqam. Iya ta iku. Fadhiru amrun. Ya. Amrun siji ning putusan. Wa ing kana senajan ana apa zahiru ku ya tamilu mungkin to mem apa zahiru al istibab ing den sunatno. Tapi sik iku mau sik meragukan. Apa malayari buka. Soalnya mamangnya kan urusan hati ya. Lah ini saya membingungkan. Dawuh Kanjeng Nabi kaya ngono iku mau. Aja diangan-angan lah iya. Ilang maneh. Iki apa konan wis.
dikauli karo dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al ismu hazzazal qulub. Iki pedoman cahyo. Al ismu taidu soiku hazzazul qulub kang mamangno pira-pira ati. Pokoke nek kira-kira ati sampean ragu halal ta haram daging sapi ta babis jeparek-parek. Nah sing dhuwur mau sampai gak mamang. Tak mayuribuk ilama layuribuk. Loro iki pedoman sampean hadis loro iki men apalno sampean angen-angen sampai sampean nentokno hukum gak karuan kok mau. Wa hadza. Pantai yo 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 wis yo tak arep mencolot wa hadza lahu waqun fil qalbi wa hadza utawi ikilah rujuke macam-macam ya utawi ikilah wis murote bae ya jo tulisane tambah kok utawi ikilah putusan lo ya lawi kedua hadza waqun fil qalbi itu tumancep ana ing jroning ati layung kiru orang ingkari apa kalbu ati wis mati iki dadi putusan dadi putusan mantepe ati kadang-kadang wonge loro gak padha sing ngene mantep ngene kono mantep kono akeh wong belah ya. Sembahyang nok tengahnya segoro, kulon nok di kidul nok di nok tengahnya segoro, gak rolor kidul, mungkin nok pesawat bingono kok, nok kapal saya pirang-pirang dino, mantep hati dia iku nuai le gak ngerepoti, mantep hatiku kono, sing sitok kono, yo kon madep kono, kene madep kono, itulah gambarane, layung kar. Ora den ingkari apa hadza kene. Wali anna nabi karena sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usala takon Kanjeng Nabi asadaqaton dua au hadiyatun iki jelas. Ana toh barang zakatan dua. Apa ikilah? Aitoam au hadiyatun uta peparing iki barang zakatan peparing nek zakatan Kanjeng Nabi gak oleh mangan nek peparing oleh mangan undang-undang agama padha barang sitok iso dadi halal iso dadi haram kanggone Kanjeng Nabi sing saiki sing akeh maneh iku barang zakat fitrah. Wong sing kena nopo zakat itu kan wong kere, wong miskin. Nah, sampean sugih kok nopo fitrah bagaimana itu? Ini pendapat gue gak oleh yang haram. Wong sugih kok nopo fitrah, fitrah kan wong kere-kere. Tapi gak kena lho kaya nopo mantren. Zakat fitrah ditumpuk, didol gitu semen gak oleh cah. Masjid gak kena nopo zakat fitrah lho. Awas. Pitah kudu didiemno ning wong kere-kere, wong wolu golongan sing kena napa zakat iki lho, deloken sapa bae. Dadakan didol, gitu ku semen. Ki mbangun masjid, apa zakat pitah ndak boleh. Awas sing apa yang pitrah-pitrah lho. Makandani ojo cah pitah didiemno wong kere-kere. No, desa ku gak nang kere desa liya. Dolek nang kere-kere pirang-pirang. Diwinakno. Tapi kena maneh sing nampa zakat pitah sing bagian ngerjakno wong wolu lho. Oleh bagian ana sing utange akeh oleh bagian wis dititeni dhewe sapa sing kena nopo zakat fitrah wolung golongane pekir miskin nomor siji iku lah ceritane wasa'ala lan takon sapa Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an ala ulama yang pelayannya Abu Bakar Abu Bakar takor yang babune deh iki barang zakatan apa duduk takon ragu Umar wasala takon sapa Umar Sayyidina Umar
Umar ya takon apa mangan barangi. Wa kullu dzalika utahe sekabeh mengkono ai soal soal mau kana ono. Apa kullu dzalika fi maudi ar-raiba ing dalam panggonan ini meragukan. Abu Bakar, Umar ragu, dheweke gak kena mangan barang-barang zakatan. Gak kok saiki dilarang wal-wal kedual mari. Itulah biyen. Wa hamlu alal warok wa kullu dzalika nafi ma diriba wa alal warok wa hamlu hamriya karena fi wa hamrihi kene wa hamlahu kene karena kok rujuke enak piye yo wa hamlahu alal warok ya iya ya kullu dzalika kana fi maudi'i riba wa hamlahu lan alal warok lan makne lali nggowo kok enak nentokno kullu dzalik alal warok ing atase ati-ati. Ini hati-hati, wis gak usah diparek aja, kaya Abu Bakar, Umar sampai takon. Wa ingkana mungkinan. Sanajan ono po alal warok mungkinan iku mungkin, walakin tapi. Layuh malu alaihi illa bikiyasin hukmiin. Layuh maru. Ora den tanggungno apa kullu dzalik alahi ing atase ail warok illa bikiyasin kedawa den padak-padakno hukum yen kang cara hukum tapi ngono lho cah sama madak-madakno hukume-hukume barang macem-macem kudu dikias-kiasno. Soalnya akeh barang sing gak ana dasare nek Quran hadise sampean kudu ngias-ngiasno. Iki oleh, iki gak oleh. Wal qiyas utahe madak-madakno hukum sing gak ana nek Quran hadis dipadakno karo sing ana usung paling pirang-pirang dalil qiyas. Laisa iku ora ana apa qiyas iku yusyhadu bisa dentingani apa qiyas. Bitakni lihada kelawan ngalalno ikilah aito amal tapi angel janja dipadak-padak no iki ini kulo angel ya mau lah isone sopo ya usah pengalaman daging sapi lah daging babi halal tak haram najis tak suci no warung no toko dasar ke pedoman pertama yaitu fa'inna dilalatal yadi tondo-tondo yadu oleh nguasai tangan nek iku sing nggawa wong iku tangane iku ya berarti wae wong iku wal islam la isa sing penting dikae wong islam biasa ya suci lumare nek dia dilalah gak usah mumet-mumet sesuk sawan urip nanggone India kono bingung sampean halal tak haram. Wakot arodot ha. Kadang-kadang nentang ha ing hadi dilalah. Hada ikilah dilalah kene. Opa dilal atau adilalatun. Pira-pira tondo-tondo aurosat kana kakno po dilalat roibatan ing kemamangan. Tapi kadang-kadang sama sik mamang maneh. Oleh taga iki hukum pirang-pirang lho cah halal haram iki sampean bakal noto nggo akeh hukum kias dipadak-padakno iku lho fa iza taqabala nalikane padha adep-adepan rujuke ya dilalatani ngono wae cah gak ono rujuke apa dilalatani nek iki pertentangan
halal tak haram, haram tak halal, lha iku kaya apa terus engko? Endi? Kok ilang ya maneh? Iki apa? Bagaimana fal istihlal utawi dolek hurum halal, dolek hukum halal. Iku la mustanita ora duwe dasar la kudu istihlal. Ane kapan dasar, kapan dalile gak jelas. Lah sampean ngarani ku halal alasan apa? Lah iki sing repot. Koyo nek luar negeri mangan nek warung ya repot, nek warung nek negara Cina. Halal teko ndi? Wak pitik iya sing nyembelih sapa? Wak sapi lah iya sing nyembelih sapa? Mumet membingungkan. Kula kene India biyen sik sering diundang ketua Hindu, sing tak pangan ndoke tak larake ndok. Entek ndok 5 swarek. Dimangkana mangga monggo-monggo ha, gak ngurus ora daging babi no India. Daging sapi gak disembelih pisan, ndok pitik tak pangan ae senajan pitike mangan apa gak karuan. Niku contoh hati-hati fal istihlal la mustaralata wa innama la yutroku ya apa dene ora den tinggal hukum liyati apa hukum tangan tapi sing ge pedoman sing nggawa iku sapa tangane sapa sing nggawa pangane iku nek tangane Cina rata-rata ya najis tangane kiai ya rata-rata suci biasae wal istisab bisakin utawi ngalap dasar netepno ngalap dasar aja bisakin kelawan dasar kemamangan iku layustanadu ila alamatin layustanadu ora kena den alap nabaya ila alamatin maring tondo-tondo. Nanti kapan dasare barang sing meragukan ya gak kenek digawe dalil wong meragukan dasare hukum mau kama idza wajadna kowe nalikane nemoni sapa kita alma'a ing banyu mutaghayyir ning berubah banyu iki suci apa najis katoke kok abang ngene. Waktawala kemungkinan ayakuna yento ono apa taghayyur mutaghayyirun ya iku bidulil muksibab suwene menengi banyu kok banyu iku saking suwene no jublangan sampai rong tahun dadi abang abang mergo suwene meneng tetep sek suci banyune no ngene Kalimantan kan ngono ya. Kape Kalimantan banyu iku abang. Mergo apa bekase? Ya iku oyot-oyot wit gedhe-gedhe kape nek ndi nggih sumur ya banyune abang sak Kalimantan. Fa in ra'aina lamun ningali sapa kita. Zubyatan balat bihi. Ningali zubyatan ing kewan wae zubya iku. Barat kang nguyoh apa zubyah kaya kidang ya. Fihi nguyoh-nguyoh fihi ing dalam mak sumah tamalam kare-kare memper to kemungkinan memper atahir apa owaing banyu iu bihi lantaran bihi ail bil bauli balat bauli. Lah nek kapan wah jedinge mari diuyohi wedhus rocok-rocok banyune lah banyune kok owah ya kemungkinan owahe teko gara-gara uyoh saya cek banyu nek kemaron gak ono sing utik-utik dah owah ambune malah basin ya saya suci wong gak ono sing utik-utik tapi nek tau diuyohi kucing lah iki sing meragukan angel banget ya. Tarok namo ninggalo sapa kita al istishab ing netepno hukum asal asale suci gak iso dadi suci mergo apa diuyangi diuyohi wedhus ya diuyohi kidang banyune malah berubah senajan banyu jeding nek pondok
wahada koribun minhu wahada utawi kila utawi kila tarok nal istiskabel koribun iku marek-mareki minhu songko songko-songko di sing penak iki gak penak saja wadah koribun minu iku mek banyu sing suwe sampe berupa karo diwiyai kidang wow. Nani kapan ngono kaya apa ya ono sing dalalatul yat ono sing apa angel cah mindu sangka rujuke gak ono sing ngene nuri sapa kene mau gak nemokno wadha koribun mindu iki parek mbak Iko iki mbak Iko mesti angel nakono banyak owah loro tulin muksi karo atau yurbi mindu ay min tulil muksi we ada walakin tapi paina hati dilalat antara kila tondo-tondo sehingga netepno suci netepno najis tafau itu entek ora podo jadi ojo mesti dalal dalil dalal dalil tok cah ngono gak podo lho sama sing nentokno ku najis gae barang sampean sing nentokno wa inna tulasyawarib walusul kuba wahai ajnat ya dulu wa inna tulasyawarib sak temene dawane brengos wong nek brengos e dawa biasae wong kereng walusul kuba nganggo kuba pakaian-pakaian iki pakaian apa saiki jarene kuba pakaian jubah kalau kena kopa kena dia jubah wai atul ajna san tingkah polai piro-piro tentara-tentara iku ya dulu nuduno apa dulu syawarib ala zulmi ngatasi wong ngani ngoyo wong ngarep beri ngosi doa jelas sih ngamplengan gampangan tentara biasanya nyodokan biasa harus kena gaya pedoman hukum juga begitu bil mali kelawan bondo amal qaulu wal fi'lu al mukhanifan syar'i ganti sisine ya tapi bab gak pati ono gunane ya tapi yo penting banget kanggo sampean cek ngerti undang-undang agama. Lho kaya ngono pinter. Lho penak mau kudu nglempang ya. Ngajine gara-gara siji kok sapa sing jigo ya itu-itu ya. Goreng kamari paling. Ini. Asmaullah utai pira-pira asmaning Gusti Allah Al-Mu'jamah nah, Mu'jam itu ya ini cara asli no ajam itu kang sakliane bahasa Arab menurut saya ya. Mu'jamah itu ada maknanya dan pegut-pegut tapi gak tepat sing tepak itu sing dudu bahasa Arab Tuhan Maha Pengasih Tuhan Maha Penyayang
Maha Pengampun. Al-batinah kang batin iku aslu dadi pondasi, dadi asal nikuli syai'in waris kabeh suwi-suwi min umuri dunia sanga urusan dunya wal akhirat lan akhirat. Dadi asmane Gusti Allah nggih dasar urusan dunya akhirat. Joko ini kapan coro Jawa, coro Jawa paling top loh Asmaul Husna bahasa Jawa itu. Waya utawi Hoza Natun kita ya, waya Hoza Natun si Hoza Natu Sirihi ya, waya utawi Asmaullah iku Hoza Natu Sirihi iku simpenane rahasia-rahasiane Allah. Khazana maknane lemari ya. Jemane lemari ah. Wa maknuni ilmihi padha e maknane. Lan wa maknuni ilmi. Kandungan-kandungane elmune Allah sing gak padha. Iku kabeh nangone Asmaul Husna. Didolek dhewe wa sampean cek iso wa minha lan usangka wa minha tafarru asmaillah kuliha wa minha lan iku saking ruji kok mung ado saiki kadung pedhot nang ndolek imane. Gak ono ya. Khazana tu Taparu'u wis Asma'ullah wae rujuk wae kang bingungi. Taparu'u Asma'illah utawi cabang-cabange asmaning Gusti Allah Ta'ala. Kulwa Taparu'u Asma'i kulliha sekabe asmaillah. Waya allati tudobya waya utawi utawi tafarru'u asmaillah allati wa kelakuan tudo kang den putusi bialan ta'alati al-umur pirpo urusan-urusan lakabe urusan kedatian nuk dunya iki juga metu teko Asmaul Husna. Kandungan-kandungannya Asmaul Husna sing dadi gak karuan iki. Wa auda'aha umul kitab. Wa auda'aha lan nyeleha ing umul kitab. Ha ing Asmaullah. Apa umul kitab ya Quran. Mbokne kitab ya Quran. Waka suila teman-teman dintakunya sopwa ibnul Hanafiyah, anake Hanafiyah. Ditakuni anka baya aisyot. So artine ka baya aisyot. Nopo artine ka baya aisyot. Mau kayu ini loro kok digosi tak gawa. Adalah ini karguan, gigandul si tak ingin. Ini kayu ini loro. Orang ini si tak ingin. Ganjil cek penak ngaji ini. Ditakoni maksudnya kabaya asot iku nopo. Fakola moko ngucap sopo Ibnu Al-Hanafiyah. Loh kayaknya ini penak. Loh ganjil. Kini sitok. Kene sitok lho penak ngene ta pinter cekak jeglong lho kudu mlayu pisan ganjil lho mlayu gak apa wis meneng wis penak kitabe gak podo kitab sampeyan ya ndi ucah pakola moko ngendika Ibnul Hanafiyah Lisa'il mare wong kang takon. Lau akbar tu lamun nyeritani ingsun ka ing sira.
Pitafsirnya kelawan tafsire, tafsirane, jelentreane, kabaya aisot. Lama syaitai kini bisa melaku siro. Biar lantaran kabaya aisot alal ma'on nunduring banyu. Wah, nek kon tak ceritani rahasia nek kabaya aisot iso melaku nundur banyu, kaya perahu. Gak kelem, kaya Nabi Sulaiman. Walam tabdul kota maka lan ora teles apa kota maka delamaan loro sira sikilmu gak teles iso mlaku ndur banyu iki dilakoni ayo dirialati kabayae sejak iso mlaku ndur segoro gak kelem ki apa ya gak ana gunane mlaku ki apa tok oleh dhuwit enak biyen akeh jangan iki latihan-latihan jaman kene mondok akeh sing iso. Wakola ngendiko sawo Sahal bin Abdullah ata rojulun sowan sopo ngelanang ila Ibrahim bin Adam maring Ibrahim bin Adam wakola ngucap sopo rojulun ngelanang sing sowan marang Ibrahim bin Adam ngomong maing opo takulu ngendiko sampean fi yasin yang dalam artine yasin mbah yasin niku artine nopo mbah kok yasin kola ngendika sapa Ibrahim bin Adam waline Gusti Allah pian ngomong fi yang dalam yasin fi iku yang dalam yasin ismun te asma ismun niku asmane yasin niku asmane Gusti Allah manutai sapane wong dak aku ndonga man bi kelawan yasin uji pamgeten sembadani sapa man ya wong sing gelem ndonga gunakno yasin bakal disembadani biron wong bagus atau barang bagus karena ono sapa karena uji sapa man awfa cetowo nakal cek wong beling cek wong apik nek iso ndom nggunakno rahasia surat yasin iso kasil kabeh ya sindiran ya biasa wong apik faslun taiki ku fasal walikulli harfin lan iku saben-saben huruf minang hurufil arba'at asal song huruf 14 sih Allah TV awa ini soal dalam kawit-kawitani surat huruf senok kawitani surat 14 jumlah ini diterang no. Maknan utawi arti kabeh ana maksudnya tujuannya khasiati wasyai'un lan suwiji-wiji ono kandungan sing luar biasa lawit tola Allah alaiha lawan nyuduhno sapa Allah alaiha ing atase maknan al abda ing menungso nala mongko merkoleh sapa abdu karomatane kamulyan miladun dosa ngersane Allah wong sing diparingi Gusti ngerti rahasiane huruf-huruf sing dipedhet-pedhet no, ngarepe surat iki kaya yasin. Wah bakal luar biasa oleh karomah sing luar biasa malah dadi makrifat makot soha teman-teman soha fil hadis ing dalam hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annau sak temene Kanjeng Nabi kula ngendika Kanjeng Nabi di ashabi marang sahabat-sahabat e Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ngendika marang para sahabat-sahabat e idhala kau itu menalikannya tetemu siro kape al adua ing mungso ini awak kepetuk mungso coro biyen cahsek perang-perang idhala kau itu mul adua
Wahodan ya. Apa enak ya. Iya laka itu mul adua. Mire ka kena diwoco iku ya. Iya iku. Idal al adua wahudan wawu wawu terus goin terus dal idal aku itu mul adua gak penak ya no wahudan semakna nane piye yuk mene ida lako itum al adua wawodan angel maknanani kati maknani arti fasi arukum hamim wawodan ya wawodan karena di maknanya ya wawodan ke mene tapi ya maknanya panahnya fasi arukum utawi syiar sira kabeh hamim ya ku maca hamim layun soruna ora bakal den tulungi sapa adun mau temen mungsuhmu sama gak bakal pitulung ini apa nyerang sampean sama kelemoco hamim gampang tapi ono kata-kata itu angel wah gak kena diwoco ya lahib wa hamim utawi hamim iku min asma illa sase asmani Allah Ta'ala batin akang batin hamim itu ono rahasia ini sing jeru termasuk asma al-husna sing bungso jeruan fa'lam moko ngerti yo sira kala ngendika sapa Sahal Mbah Sahal bin Abdullah At-Tusturi kang bangsa Tusturi rahimahullahu taala asrafil huruf utai mulia-muliane pira-pira huruf al-mu'jamah kang kata mukjam dudu bahasa Arab jadi mukjam mulia mulia huruf sing dudu bahasa Arab kulwa utai sekabiannya huruf iku al haru al huruf huruf artis ah kang songo huruf sing jumlahe songo minuria songo sinare huruf utis ah sinari huruf songo mau iktasab manggun al hurufur mu'jam apa huruf-huruf mu'jam huruf-huruf yang bukan Arab macem-macem ya melebunok kono waya utai huruf putih sah huruf songo yang paling mulia iku apa to iku hari ikilah huruf alif lam ro ha kof mim kaf lam sot huruf songo iki sing ono kandungane iki bisa nek sampean mulai iso dikira rajah-rajah raja iku vitamin kudu dilebokno nang jero kapsul jadi kapsul iku kandungane vitamin huruf iki kaya kapsul kena dileboni macam-macam kandungan-kandungan besok carane alon-alon wal atsamu dhohiro utawi benda-benda kang dhohir benda-benda sing katok moto udala dan kunudono alaya ingatasi huruf tis'ah wah wa ala syaraf yang atasnya mulia ini huruf utis ah huruf soalnya huruf paling mulia ini ke wadah gak karena pada karo kapsul waya utai atsamu dhohiro
jisim kang terang, benda kang terang iku asabu. Samawaten pitu pira-pira langit, wal kursi lan kursi. Wal aras lan istanane Gusti Allah. Paling dhuwur iku aras, nang tengah-tengah aras ana kursi, ngisore kursi iku langit lapis pitu. Ngisore langit paling pertama ana bumi. Sing ana apa gambangane termasuk srengenge. Benda-benda sing gede-gede sing jumlahe pitu. Ikilah kasarane. Wal kursi wal aras. Waya utawi asamu dohiro. Asamu benda pitu al-mujassamat yang denda dikno benda. Dikno jisim-jisim benda. Pitu benda-benda wis dadi benda bukan huruf lagi. Alati kang Allah Ta'ala anda Allah dikana kang gawe persemun, gawe kinayah persemun. Sopo Allah Ta'ala anda gawe persemun anda songko huruf sab ahma. Fi qolin dalam dawe Allah Ta'ala alif lam mim sod. Alif lam mim ra ha mim kaf ha ya ain sad. Yo ono maksude gak kena dimaknani tapi wah. Tiap-tiap huruf ngandung kandungan sing luar biasa. Itulah. Kaf ha ya ain sad. Apa yo? Yasin lah. Hah? Toksin lho, gak kata kebis, toksin. Wah iya, utai alif lamim sot sak terusnya, al-arba'ata asyar ke-14, harfan apa ini huruf, dihitung, alif lamim 14 huruf. Kila dendawakan inna sak temennya alif lamim sot sak terusnya, iku ismul asmane Allah al-Azum kang maha agung. Ya iku asma azum sing Gusti Allah gak nyeritakno sejati ini sing kaitung mandine setengah mati asma azum al-zohir kang zohir kang katon wal batin kang samar walladhi auma ilahi masyamin ahli tahqiq. Saja antara titik-titik gak peduk mau ya. Walladhi awma'a ilaihi al-masyayih utawi apa cah keterangan ya. Awma'a kang isyarah ilaihi mereng alladhi sob al-masyayih biro kiai-kiai min ahli takis wa ahli hakikat biasanya top-top min ahli takis wa a'immati tempira pimpinan-pimpinan agomo wa ulama syari'alan ulama-ulama syari'at wa takik lan ahli hakikat bukan syari'at, hakikat juruan mana. Iku anna ismallah sak temene asmane Allah al-Adzum kang agung. Fil asma'i dzahir dalam asmane Allah kang zahir. Iku fil asma'illah endah asma adzahir kang zahir. Yaiku no asma sing zahir. Wa kata ayyan aqida alaihil ijma' lan parek-parek ayan akidah ya to dadi ala yang atasnya ismullah al-adum bil asma'idhu irohma al-idhiyah sepakati para ulama
wis koyo ulama wis kompak kabeh ngarani koyo ngono mau. Wa tafsir wa dzal ismi annahu wal atam wal wujud. Wa tafsir wa dzal ismi sedo ya. Wis ngaran mari ki lapo ya ngaji. Toto dhewe kene-kene mari asar ngaji maneh, mari asar nang masjid kumpul kabeh. Ngaji kitabe mbuh sing rentokno gak melok-melok aku apa jare sing ngongkon. Mari asar ngaji sampai maghrib. Wis leren sik. Qurane garing gak patek iso ngomong. Kurang uline. Dah, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.